kadang ingsun Raga Jati. Kawruhana ingsun kang winastan suksma jati minangka lantaraning gesangira. Ingsun wis nglakoni alaming pendadaran kang sinebut martabat pitu. Martabat pitu. Kuwi apa suksma jati? Martabat pitu kuwi papan palungguhaning pangeran kang pinerang dadi pitung alam. Ingsun wis anyekseni martabat kang kapisan nganti tumeka martabat kaping 5. Dene martabat kang kapisan sinebut akadiyat, yaiku martabating pangeran kang maha tunggal. Kang kapindho martabat wahdat, martabating cahya pinuji Hyang Wasesa kang winastan Nur Mukammat. Dene kang katelu martabat wakidiyat, yaiku martabating rasa suci kang minangka wiwitaning menungsa. Kaping 4 sinebut martabat alam arwah, martabating alam daya kelawan kekuataning Sang Maha Jati. Dene kang kaping 5 sinebut martabat alam ical, martabating jagat gedhe lawan jagat cilik. Sarana bisa sumanjing
ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk sandhap padha paduka pangeran. Iya Nimas. Wis ndak tampa pangabektinira ora liwat pangestuku tumrap marang jeneng sira Yayi. Kula pundi ing mestaka kandadosaken cejimat paripe. Bungaing atiku tanpa upama dene jangkeping trapsilamu marang panjenenganing sun. Sampun samestinipun anggen kula kedahang rumati miwah rumeksa kawibawan paduka pangeran. Yayi, jejimating asmara sayekti tembang brangtaku kang kinucap tanpa kendhat rina kelawan wengi satemah manjing dadya kasunyatan jer tan ana liya kang dadya papan bagyas mara kejaba ndika wong ayu. Pangeran, boten wonten ingkang badhe kula pisungsungaken dumateng paduka kejawi jiwa miwah raga kula. Yayi, wis dadi prasapaning lair lan batinku nganti oncating suksma bakal ndak reksa kanthi kasetyan. Pangeran, mugi pangandika paduka boten kandhek ing memanising tembung nanging mancing ing katulusaning lair batos. Nimas, muga prasapaku dadya kabagyan tumrap sira. Ing ari Respati besok ndak kanthi bebarengan pepanggihan madyaning sasana palakrama Nimas. Nuwun inggih Pangeran. Iwang Maha Gesang sejati kawula namung minangka lantaraning gesang paduka lumantar katresnan jati kawula nyuwun wilujeng Wis dumugi wahyaning mangsa kala dumawahing kodrat Sri Atmaja temanten pepanggihan ing sasana pawiwahan saya caket tindakira Sri Kabagya ya samya apagut tinggal mulya kumlawe astane temanten kakung miwah putri sarwi hambalang gantal gondang kasih kalawan gondang tutur gilir gumanti karuan sunyayu ditari broto bangsal palakrama iki minangka waraning kabagyan kayo ndak kanthi bebarengan nyenyuwun ring Hyang Maha Tunggal anggoning sun kalawan sira amangun kedatoning asmara wantura kanugrahan awujud putra kang ing tembe dadya Atmaja tama mustikaning jati
lambaksan lelumban ing warih maduning asmara ngayu kirut ing kedunging sengsem tu ing katresnan jati tempu ing pandulu temah angubar asmara dahana murup manghalat memalat sih miluto manis jati lawanging agesang binuka bebarengan soroting cahya gumebyar wus tumeka lakuning kodrat kang pinurba dening Hyang Manon aku lan kowe pinesti nyawiji lumantar katresnaning Pandhu kelawan Kunti minangka sudarmamu sumurupa raga jati isih ana rong tataran maneh kang kudu ginayuh titiwancine ingsun lan sira manunggal tetunggalan sajroning mani gedhekno kasutapanira ayuh bareng memuji muga-muga kang nedheng andon katresnan winengku ing karahayon pranganing tirta kasucen minangka bakalaning menungsa samya rebut buncung
nuju papaning katentreman kaswargan kang kapisan. Jadi rumabas papaning dahang resepi ati tetesing katresnan nyawiji tuwuh dadi urip sawise aku lan kowe manunggal dadi nutfah ya iki alam tumangkarmu kang winastan guwa garba ya gene gondelan kowe iki rumangsa ringkih ringkih gondelanmu sayekti kegawa dening rasaning ibu yen to ibumu kedlarung ing tumlawung yekti dadi ringkih gondelanmu raga jati Paduka badhe tindak pundi sinuwun anging enggar penggalih bebedak sato madyaning wana kula nderek Yayi iki dudu pakartining wanodya nanging pakarmaning kakung siadi jenak mapan ana omah bae menawi ngaten jengandika mboten kula lilani tindak oh kunti kaduk wani kuranging deduga ya nadyan aku iki garwamu drajate luwih dhuwur tinimbang wanodya satindak lan tanduke ora kena kok rengoni jer ora nalisir lakuku ora duwa katresnane Siadi nanging kewajibaning kakung menika ngreksa lan ngayomi jeraos ayem kula menawi mapan sesandingan lan jengandika sinuwun Pandhuwaja tinarungku kelawan pamiluta wong lanang butuh nyembadani pakremane. Sinuwun, raos kula goreh sampun sesasi menika boten garap sari. Amung paduka kang sembodo minangka sadaning rasa. Nimas, yekti Siadi lagi ngidam kaworan. Sajake rasa kang mangkon mau teka kagawa anggone rawuh antuk nugrahaning Hyang Agung lamun mangkono wong ayu aku tak jenjem ana praja wae ngiras mangayu bagya bakal tekane putraning sun ayo ndak kanthi bebarengan rumeksa kanang jabang bayi Nuwun inggih sinuwun. Mugi Hyang Agung tansah asung pengayoman.
Raga Jati. Aku rumangsa Nadaya kang hanyembuh santosa. Iya. Kabeh mau awit katresnane Kunti kang pinagut siing Sang Pandhu. Lamun mangkono, nyata katresnan paweh daya kang luwih. Bener Raga Jati. Uruhanira ingsun kalawan jeneng sira wus tumeka tataraning martabat kaping 6 kang sinebut alam atsam. Papan kang endah minangka kasuwarganmu kang kapisan, nanging amung sawetara wanci udakara nawa candra dasari. Candra mungkara dadu kang werdine jeneng sira wis mapan jroning gua garba kang ibu, nanging maksih mawujud daging satengkel minangka tandha dumadining jabang bayi. Banjur ngancik Tricandra mungkara gana jeneng sira mawujud kaya dene golekan cilik kang maksih ringkih sabab gondelane durung kukuh. Ngancik Catur Candra mungkara buja jeneng sira wis darbe tangan kiwa kalawan tengen. Kang samengko wis tumeka ing panca candra mungkara karna werdine sira kadurungan kuping kiwa klawan tengen, mula sira wis kaprungu tata lair lan batin. Satcandra mungkara pada gatra wis jangkep bebayune nganggo. Raga Jati rehne wis manunggal antarane ingsun kelawan sira. Sira kang samengko jinejer dadya pancer ngendhaleni kadangira papat kang kapisan winastan nepsu amarah kang ratoni kanepsoning angkara, kang kapindho nepsu alwamah kang ratoni kanepsoning pepinginan, kang katelu sinebut nepsu supiah nepsu kang ratoni kanepsoning kamurkan, dene kang kaping papat winastan nepsu mutmainah nepsu kang ratoni kabecikan.
Candra mungkara balik wana. Angganing jejabang winalik ya hanyadhong tumuruning wahyu jroning hasta Candra mungkara minggu. Jinem jumeneng ing alam katentreman nganti tumeka madyaning Nawa Candra mungkara wana. Jejabang kang nedya hangungak padhang hawa jagating agesang. Umijil Kanang Toya kang minangka panuntuning marga sang jejabang. Lir mangsa Nyaklangse Mandala Giri. Papan peperanganing janma asara jiwa lan raga. Kinetok bebayuning angga anjret sumundha langkasa. Mijil jejabang bayi mrabot jangkeping angga.